Ya oke, Dik Galuh. Oh sing melek karek aku dhewe lho. Dik Galuh nggih. Karo Pak yo kancamu sik melek kabeh. Ning sing gak betah melek kuwi biasane kuwi anu lho. Harimin. Panjak mburike wis entuk wis entek udut pirang glintir. Yo nek udut di tanah memang kuwi kelangenane Piyayi Kakung Mbak Galuh. Tapi nek Mbah Satin no. Lo nggih seneng udut. Udut, nggih. Tapi udute sampeyan sing papak napa sing nicip? Mboten. Maksude iki papak kuwi lho, aja salah persepsi. Nek papak kuwi kan iki geru. Oh, ngaten. Enek sing jenenge rokok alang-alang. Kuwi nek wong dhisik lek ngarani rokok Jawa, kuwi lincip. Lah senenge rokoke sing ireng to. Ireng. Oh, ireng kuwi anu. Serutu kuwi rega larang. Tapi nek Pak Lasno jenenge nek rokok jere anu Tingwe. Nek Mbah Lasno kuwi Tingwe, tuku 3 nyang baun. Weluke padha karo pediang. Walah nek diwoke rokoke segala mau. Monggo